Ting, ireng. Tak 50. Boleh gepeng lah. Eh? 5.000. Yo renek to yeng. Pulsa listrik 5.000 kok. Proyek sak kelemetan entek. Yo renek nek pulsa 5.000. Ya wes, iki enek konsumen. Aneh-aneh. Pulsa 5.000 barang. Peng, Lagi mau Jawamu arep nyicil apa arep ngisi meneh? ngisi. Iya. Lah kok ngisi meneh to, Lot? Lah terus utangmu sing ndek iki kae piye kabare? Engko sore lunas, Peng. Tapi engko sore tenan lho, Lot. Nek ora TV-mu, posanyo, posalonmu gorene. Wis iki nomor biasane to? Nomor biasane. Kuwi totale gur 750 to lah. Enteng. Nek enteng ki ora sampe 7 bulan to, Lot. Ya wis, tak kirimi. Tak enteni ya, Peng. Arep tak nggo perlu. Pindah nggon jajal. Kuwi lho. Putih. Tembakan. Duh. Entek meneh. Kayaknya apa telat? Nyekel duit ora mblah. Enek. Lah piye? Iki tok. Ora enek liyane. Ora enek. Lah kuwi ki arep mbok nggo ngopo to? Belas ora cukup iki. Wak ono aku ae. Ewak iya apa to? Wis to yo. Lah kuwi ki arep nggo ngopo to? Lot, Bukaan blok. Bukaan lawang iki. Angkat memblok. lha iki jane arep mbok go nang ndi to? Lot, Wis to. Kok tak kei 50. Melok aku. Peng. Kowe mau pesen TV to? Kowe wis ora kuat nyarutang tenan to, Lot? ora kuat nyarutang. Lah nyapa to matamu, Lot? Oh, alah. Kowe isin ta nek gomblo. Walah. Goblok kowe, Peng. Lha iki jane arep mbok dol apa nggo nyarutang to Lot jane? Wis to. Meneng. Ya wis. Selehna kono ae. Oh alah, Lot. Ngono dek ben sing arep nukokne rokok, nukokne martabak. Wis sing tenang blok. Tak cek dhisik TV-ne. Turane langsung kirim neh, Peng. Lah wong iki lho, mek nggo nyarutange jek kurang kok kirim ae. Lah iki mbok rega pira? Utangmu kan iki 750 to, Lot. Nek TV iki wani ku mek 300. Nek ora kayak ono 50 nggo ngeki nyawa iki, Peng. Ruwet ceritane. Wes ora enek. Lah wong kuwi engko lho. Kurangan iki embuh kapan taune lekmu nyarutang. Piye mbloh menurutmu?
Yo lanjut to, Lot, cah gede kok. Lekae lho sanyo salon sik sak pirang-pirang. Ya kudu dilanjut no judine. Yuk, jikok salon. Semangat Lot. Kuwi karo dibantu mblo. Hasil. Rego salon piro ya, Mbah? Apa ya mbok lanjutne to, Lot? Nek ngaraku to mending leren ae. Lah utangku. Gampang kuwi engko tak ewaki. Makane sok mben wis rasah melok-melok kaya ngono kuwi. Ngono kuwi iki wis ora nek bakal kowe iso maju. Malah entek-entekan. Ya apa ora? Tapi urung tek ki, Mbah. Ngono kuwi yo entekno sisan. Wis ngene ae. Kae salonmu terno nggonku tak duwitane. Ya wis, Mbah. Bayar ana 400 salonku. Sing 300 tak nggo nyarutang gepeng. Ya wis, engko terno omah ya. Tapi cash ya. Tak usahane. Oh, ngeterne salon to, Lot. Seleh kene ya. Loh. Lah salone kok malih kaya ngene to, Lot? Ya ora wani nek 300. Ya, Kok gur 50 to? lah kon piro? Lah begakas kaya ngono, Dek. Sauduan. Oh, alah. Angel. Entek tenan bakno bekakasku. Bener gombloh bakno.